Bapakmu dek urung rene apa ngerek? Mboten iku rene. Landang rene. Bapak eh lihin apa enak permen e? Permen lihin di mana? Permen lihin. Di mana permen lihin? Dicari yuk. Tampon nih teh ternyata. Hil itu. Lami. Anu. Arisan wong sak iki ya. Apa beda mbek Pak Dekati ngono wae. Tempe siapa? Wong sayur-sayur ngono kene dhewe saiki dong ya ini tempe dhewe-dhewe didol dhewe-dhewe ngono kuwi. Kayak yang tujuh ini kok.